Lho, adi saka ngendi? Lho, anak sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu pesakempol. Kowe iki omong apa? Kowe ngucalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mengetok-etok ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune nggon apa, Gelon? Heh? Tatune nggon apa, Delon? Lho, kok ora ana tatune? Lho, edan. Ora ono. Wah, edan Bagong iki gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Japel. Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung munine nggo endi. Oh, ngene iki dis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klotik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Man ketok kompak. Lah wong iso endok ora entuk-entuk. Cerewet kowe. Ayo, amos ramrata temrate ben wajah-wajah. Wah, gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Dendra iki. Dudu. Bathara Brahma dewaning geni. Wah, nyilireke. Us. Dewaning geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora golek Animatra kok kebingungan. Kene. Ya. Wes. Wah, edan tangane iso murup. Dewaning geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong. Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara Indra. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok. Dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus ra entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali ya Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau. Kok kowe durung iki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Om Mastunama Sidam. Sekaring bawana langgeng. Nun sewu Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Sarawujeng andika Kakang Kanika Putra wonten ing Balimartya Kundha Manik dinten sakmangke menika. Ingkang rayipun Jatimurti ngaturaken pasegan panakrami kunjuk sandhap pepada paduka Kakang Narada. Kakang Resi Kanika Putra. Ah, merkencong warudayang Pak Pong buk bolong kali cedhe sapa sing gawe? Kawula nuwun nggih, Di. Sampun kula tampi karya bombong raos sing manahipun ingkang raga ing Sidik Pangodal-udal. Asung pambakipun dika Adi Pramesti Bathara Guru. Namung kasa wangsulipun kepanengipun ingkang raka ing Sidik Pangodal-udal ngaturaken pudi astawanipun ingkang raka mugi kunjuk ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Kawula non. Kakang Narada. Kula tampi karya bombong raos sing manah amawakono kabagyaning gesang kula Kakang Narada. Mboten langkung kasekecakno anggen ngandika lenggah. Kakang Resi Kanika Putra. Ah inggih sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang raka ing Sidik Pangodal-udal. Dinten ri kalenggan sakmangke menika Di Adi Pramesti Bathara Guru. Apa dene sira Bathara Indra? Prayogakno nggonira ngadhep Bathara Indra. Lho diweji. Para mampu kula semban kula.
tansah pinanganing kawidadan sowan kula tebih saking Sambikala. Namung keparenga ingkang putra pun Bathara Indra ngaturaken sembah sumangga ping pangabektinipun ingkang abdi pun Suropati. Kunjuk ngersa paduka Sang Hyang Jagat Grinata sembahan kula Rama Wukulun. Ulun tampa karya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tumrap marang jeneng para kula Lawundingga jimat paripih dayana ing kasantosan. Apa dene Yama Dipati prayogakna nggonira ngadhep kawula nandhune nggih. Sampun boten kirang prayogi bisawanipun abdipun Yama Dipati Rama Wukulun. Wangsa ngersanipun Kakang Rada Kakang Resi Kanika Putra. Sewu-sewu kalapatanipun ingkang rayi tadah wadana Kakang Rada. Karana rika lenggan sakmangke kula wantun ngawontenaken pepanggihanipun para Jawata wonten ing Bali Martya Kunda Manik. Mila saderengipun ingkang raya mbabaraken menapa wigatosipun wonten Asaka liraning penggalih kepareng nglubirna sih samudra pangaksami dhateng ingkang rayipun Jatimurti. Anggen kula sampun kumelancang wantun hamboyongi dhateng jengandika Kakang Rada Kakang Resi Kanika Putra. Kakang Sidik Pangudal-udal. Dalah jagat dewa Bathara nuwun sewu, Dik. Estunipun sampun ngantos paduka paring pangandika ing kados mekaten menika kala wau. Jer nyatanipun panjenengan menika dados dewaning para dewa. Panjenengan menika dados nalindranipun para dewa. Wondene ingkang Raka menika dados kami tuwaning kayiwangan. Mila sampun ngantos katimbalaning wancirina nadaning wanciratri katimbalan sowan kula mboten badhe suwala. Tartemtu namung mastuti sabda utawa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Malah sakmangke gandeng Kang Raka sampun keparang sowan wonten ing Bali Martya Kunda dinten sakmangke menika. Mboten wonten raos ingkang gumana musik wonten salebeting manahipun ingkang Raka kejawi namung enggala kula tampi dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Wonten menapa, Di? Panjenengan ngawontenaken pepanggihanipun para dewa. Monggo menika bene kan adat ingkang sampun menawi kepareng kawedane ingkang kathah tumunten kababarna nanging menawi wadi dhateng sangganing para putra-putra kadewatan swawi kula dherekaken manjing sak lebeting kayiwangan mugi paring dawuh dhateng Raka kanthi jejagongan catur netra kaneng Kakang Sidik Pangudal-udal. Kula cumadhang dawuh timbalanipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru Di Adi Bathara Manikmaya. Anjrah ingkang Puswitarum kasilring samirana mrih Sekar Gadung Ngas Kandanya Maweraras Ratnaning griya Mastu nama sidam karing bawana langgeng Kakang Rada Kakang Resi Kanika Putra. Punapi
Kula namung badhe nyuwun mriksa Kakang. Nyuwun mriksa babagan menapa, Di? Mesti kemawon Kakang Rada ugi ngraosaken sampun pinten-pinten dinten minggahipun Candra. Kayiwangan katingal tentrem tuwin ayem miwah jinem sangganing para Jawata inginipun sami lenggah wonten ing kayiwanganipun piyambak-piyambak. Nanging sabab menapa wonten pinten-pinten dinten menika katingal wonten hawa panas ingkang sumundul wonten ing ngawiyat akarya goreh rongeh penggalipun para Jawata Kakang menawi kepareng Kakang Amedarna menika saking dayanipun menapa Kakang? Alah dalah. Nyuwun pangapunten lho, Di, nyuwun pangapunten. Mboten ateges kula menika mboten badhe purun katimbalan ngrasa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika babar pisan mboten. Namung sejatosipun anggenipun ing neraka gumujeng menika kala wau menika naminipun elok. Elokipun kados pundi? Ah nggih elok. Sabab sing ngandika menika mung dados nalendraning para Jawata, panjenengan menika minangka dados ratuning para dewa. Ingkang ngertos moba-mosi ing jagat raya. Ngertos dhateng moba-mosi ing para titah sampun malih para titah swantah nadyan kutu-kutu wangata kemawon jinaring wonten ing pangwaos paduka. Nanging sabab menapa namung babakan kayangan wonten hawa benter kemawon ndangu dhateng neraka ing Sidi Pangudal-udal. Menika tumrap kula mujudaken satunggiling pandangan ugi saged, mujudaken satunggiling panodi dhateng neraka ugi saged. Kakang Rada, punapi? Ulun menika nalendraning para Jawata. Ah nggih. Jengandika menika kami tuwaning kayiwangan. Nadyan dipun kados menapakna menawi kayangan menika wonten paridamel mesti kemawon ingkang matur kami tuwaning kayiwangan sanes kula Kakang menika angka sunggal angka kalih menawi dipun traju babakan yuswa langkung sepuh Kakang Rada tinimbang keng rayipun Manikmaya turta kula menika minangka dados nalendraning para Jawata mboten badhe awantun ngungkuli pangwaosipun pujangga utawi kami tuwaning kayiwangan. Dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun nglungkuli dhateng pangwaosing paduka Kakang Resi Narada. Ing angka 3 adhedhasar menapa dene kula nyuwun dawuh saking Kakang Resi cobi panjenengan Kakang Rada kula aturi naliti mboten wonten ing atasipun kula ingkang damel cangkriman tumuli cangkriman menika kula batang piyambak. Mesti kemawon ingkang batang tiang sanes Kakang Rada. Alah dalah panjenengan menika saged kemawon. Pados karti sampai kesupados ing neraka munjat ngersa paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Ha inggih, inggih mboten dados menapa. Menawi jengandika andangu babakan gara-gara ing sumundul wonten ing ngawiyat menika istripun monggo sami dipun petang. Gara-gara ing saged sumundul wonten ing ngawiyat menika petanganipun wonten kathah. Menapa kemawon Kakang setunggal lemah sangar kayu aeng menika ugi andadosaken gara-gara kayiwangan. Nanging jagat sakmangke mboten wonten wujudipun lemah ingkang sangar, mboten wonten kayu ingkang aeng. Sedaya sampun tawa tawi tawar saking kridanipun para titah ing mapan wonten ing Janaloka. Kasinggihan Kakang, angka kalih menika menawi wonten satunggiling brahmana tapa seka nganggenipun semedi wekasan daya kekuwatanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat mekaten Kakang. Nggih. Namung kula titik kanthi paningal batos jagat sakmangke dereng wonten satunggiling brahmana ingkang alampah tapa. Mboten wonten, mboten wonten. Ing angka 3 inggih menika menawi wonten titah ingkang badhe ngungkuli dhateng pangwaosipun kayiwangan menika ki andadosaken gara-gara wonten ing kayiwangan. Contonipun nalika Prabu Nagapracana lan Patih Sekipu etak-etak api-api nyuwun widodari ning jane kepengin dados nalindra wonten kayiwangan. Nah, menika saged dadosaken gara-gara ning kayangan. Nanging samangke para nalindra mboten wonten ingkang kepengin ngungkuli pangwaosipun paduka Adi Pramesti Bathara Guru. Menika ugi sanes. Ingkang salajengipun menawi wonten satriya ingkang lereh kasatriyanipun tumuli madheg brahmana mongko dereng purna darmaning kasatriyan. Lah menika ugi andadosaken gara-garaning kayiwangan. Inggih Kakang, inggih. Menapa wonten satria ingkang lereh kasatriyanipun tumunten madheg brahmana? Mboten wonten.
Mboten wonten. Sedaya tetep ruket dhateng kewajibanipun piyambak-piyambak. Kula titip priksa mawi paningal batos mboten wonten satra ingkang wantun lereh kasatriyanipun tumuli madeg brahmana. Namung samangke nadyan kula tiling-tilingaken di ewa semanten tasih ketutupan roning salamba. Perkawis menika ngandadosaken gara-gara madyaning Kahyangan Suralaya. Kanthi sasmita ing kados mekaten menika kala wau katitik bilih titah ingkang damel gara-gara wonten ing Kahyangan menika mboten wong loro saudon telu saurupan. Menika mboten wong limrah. Nanging pancen winong-wong dening dewane. Winong-wong dening sing kuwasa. Ketitik nadyan sampun kula waspaosaken kanthi permana jati ewadene titah menika dereng ketingal. Sinten naminipun lan niatipun menapa? Lah kok menapa ing dados gegayuhanipun saged sumundul wonten ing ngawiyat saengga ndadosaken gara-garaning kayiwangan. Mekaten Kakang nggih. Menapa dikuring ing semalah sampun prisa kabedhau dodo kula kapendheta manah kula. Sasampunipun kula midhanget sabdanipun Kakang Trada malah semunipun radi kuwatir saklebeting manah kula. Kuwatiripun ngados pundi? Krana panjenengan paring dawuh wonten moganing titah utawi titah ingkang kepingin gadah gegayuhan nanging nyatanipun titah menika dereng saged dipun mangertosi sinten krana panduka Kakang Trada paring dawuh menawi tasih ketutupan roning salamba. Inggih, leres kok Di. Kula mboten badhe atur dura. Mbok menawi andhang dhateng ke putra pun Bathara Indra. Sinten ngertos Bathara Indra saged mangertosi? Indra wonten timbalan. Apa kita ngawruhi titah sapa ingkang bakal darbi gegayuhan nganti daya kekuwatane sumundul ana ing ngawiyat iki Bathara Surapati. Ulun. Naden kabejauna kula nderek. Kula ugi mboten mangertos jumbuh lan jawipun Iwang Wikrona Narada. Nadyan sampun kula tilingaken paningalipun ingkang putra pun Surapati paradene boten saged narbuka pepeteng ingkang tasih sinandi dening panguwasaning Gusti menika Pukulun. Nuwun sewu Pukulun. Upami paduka saged paring dawuh dhateng abdipun Yama Dipati nadyan tanpa kadhawuhan kula piyambak ngembadhe mudhun wonten ing jagat hanjabut nyawanipun titah ingkang wantun damel gara-gara wonten ing kayiwangan menika Pukulun. Iya, Yama Dipati. Nanging emane titah mau durung dingerteni sapa. Mula Kang Sanga kuwi den saranta sawetara. Mbok menawa kanthi sarana sabar iki mengko bakal tinarbuka sarta bisa mangerteni sapa ingkang bawi gara-gara kayiwangan sarta titah sapa ingkang duwe panjaluk ingkang kekuwatane nganti sundul ning Kahyangan Suralaya. Menika laku prayogi Di, laku prayogi. Kula kinten sedaya perkawis menika mboten saged dipun candhaki nanging sedaya badhe padhang sakmangkinipun waton kanthi nampa kanthi ikhlas. Samangke dawuh dhateng Sangya para widodara widodari para dewa para dewi supados sami kiat anggenipun nampi pacoban saking jagat menika kala wau sarana wujudipun gara-gara dipun tampi kanthi ikhlas kanthi sarana mekaten kula kinten saking pamrayoginipun ing Raka Gusti Bangtaludal sarta atur waliyanipun ing Raka dinten samangke titah menika anggenipun gadhahi gegayuhan wonten sambung rapetipun kaliyan Kahyangan Di wonten sambung rapetipun kaliyan Kahyangan margi pamothaipun titah ing mekaten menika kala wau menawi boten wonten sambung rapetipun kaliyan Kahyangan tartemtu boten badhe damel gara-gara wonten ing Kahyangan. Ning menika nyatanipun kegiatanipun saya ageng panasipun saya elok kados mekaten menika Di Adi Pramesti Bathara Guru. Sigra-sigra yen permana kanca sigra lagi nawang sesongko Nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung mangrembak ing wadya Kurda kura reka kiri nanggana magawe gelari wang-wang
dumadyaning Kayiwangan Suralaya nalika semanten sami midhangetaken pangandanipun Iwang Pikulun kanika putra ingkang pungkasan Akarya legek madyaning Datulaya Bali Martyu Kundha Manik nalika semanten nadyan Iwang Pikulun Jatimurti Iwang Pikulun Bathara Guru Gendel datan mubah datan musik nglenggahi kanyut minangka wardu kanyut ujare megantir wadu jare mangerja nginang durung abang durung manding dasaring pertolo kasaru geger jawi piyang ngarsa tangeping nguri kok sebal bonamuk apa to kang dadi darunane ora ana apa lo jaweting kang damel geger madyaning Kayiwangan kejawi wantun wonten satunggiling titah pujangkara ingkang wantun minjah madyaning Bali Martyu Kundha Manik akarya geger sanggane para dewa ing samya nguningani dhateng titah kala wau manumbaing sangganing para Jawata kanca piyak-piyake ana daya ana titah munggah ning Bali Martyu Kundha kanca piyak-piyak wene dalan mendalon tata trapsilanira ngajamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe Branta yen ngandika magawe Branta
Kakang Rodo, Kakang Resi Kanika Putra. Menawi Di? Sakmenika sampun kadenangan sinten to titah ingkang gadhahi pepinginan jebul nyatanipun dipun prisani kanthi netra batin boten saged katingal krana titah menika pancen dugal kewarisan menika ingkang sowan wonten ing Kayiwangan boten pangling rak menika Bagong putranipun Kakang Ismaya. Lho tenang. Perkencang warudayang pak wong. Lagu ngene. Bagong ki ya ngerti dalan ning Kayangan ta ya. Nganti tekan Kayangan barang ki ngopo bocah iki? Di. Nuwun sewu. Nadyan Bagong menika namung atmajanipun Kyai Semar Badranaya, Kakang Ismaya namung nuwun sewu panjenengan sampun prisa piyambak. Jam terbangipun Bagong. Menika menawi panjenengan boten ngatos-atos, menika mangke panjenengan saged kewirangan lho, Di. Inggih, Kakang. Kula badhe ngatos-atos. Inggih. Dalah bocah kok nekate ora jamak-jamak iki ya karo sapa ngono lho. Nganti Bagong kok tekanangan ki wigatine apa? Lho ta. Ponokawan Bagong sawise satata nggonmu ngadhep padha raja sak praptamu Bagong. Ponokawan Bagong. Ora edan ta iki? Mulane ket mau dirasane ora nyaut lho. Walah bocah edan nggih Bagong. Wah, jan wis ngeget-geti iki teko iki. Lho. Teko dengkul kita iki ora iki Bathara Antarada. Wah. Dewa to? Dewa. Waduh, nyuwun ngapunten Bu Kulun. Mohon maaf lahir batin. Ya. Wah, bocah edan ora. Niki kadewatan to? Iya, iki Kayangan Suralaya. Waduh, monggo kula ora numpak sepur lho. Lho. Kok ora ana sepur ki? Lho, jare Surabaya, Suralaya. Wah, edan tenan iki ya. Waduh, pirang-pirang ki ya Dewa. Iya. Sawa iki? Lho, basa kita. Sinten Bu Kulun? Ulun Bathara Indra. Waduh, Bathara Indra. Wah, iki Dewa kok untune pasangan. Iki asli nggo ngletak ndasmu iso pecah. Wah, Dewa aja ngono. Jangan gitu. Bathara sapa? Yama Dipati. Yama Dipati, dewa tukang jabut nyawa. Wedan. Werna-werna. Niki pun Bathara Guru, dewane para dewa. Lenggo kita iki. Edian ora. Hah? Kita iki kandhan-kandhanane. Yo, duel yo. Lho. Dewa kok ngeplaki ora. Kita iki lungguh kok. Ngono. Kuwi Sang Hyang Jagat Girinata, Sang Hyang Bathara Guru, kuwi Sang Hyang Manemaya, sesembahaning titah sak Madyapada. Lah kok kita dilajikan tanpa Tatra Krama? Sembah sujud kula kula. Iya Bagong ora dadi ngopo? Kulun ana apa? Astanipun sekawan. Iya. Berarti bojone loro. Ora Bagong. Kabeh widodari dadi kelangenan ulun. Waduh. Temonjo. Ha iso ngloro-ngloro enak tangane papat ki. Ki iki iso dikandhani ora kowe? Kowe tak tendang genti lho Kulun. Kowe sapa wae jenenge? Ulun Rada. Ulun kami tuane Kayangan. Ayo engko sikik santai. Waktune isih sewengi kok kesusu-susu. Bagong dalem padha kanthi harja sak prapta kita. Nereng sambe pitu. Tansah pinayunganing kawidadan nereng sambe kala kepareng kula ngaturaken sembah sungkem. Sampeyan dekem kula antem. Kita kuwi titah ingkang keladuk gecul kumarucul. Nggih. Ulun gedhe palimarma ulun Bagong. Matur sembah nuwun Bu Kulun. Pangestu ulun tampanana. Kula pun denggo jimat paripe dayana ing kasantosan Bu Kulun. Iya Bagong, prayogakno nggonmu lungguh. Aja sak kepenake dhewe iki mapan ana ing Kayangan.
Mekaten Bu Kulun, nggih kula ngertos Bu Kulun. Niki lho sing marahi niki. Ceret angkringan niki Bu Kulun. Iku Kakang Narada. Wah lho. Sampeyan ngarep niki sepon niki to? Iya. Kakang Narada. Iya. Kowe rada raja sak praptamu Bagong. Pangestunipun Kakang Narada. Sing Kakang ki kono wae. Wis ping bola-bali lho kowe njongkong ke aku. Ki dadi masalah iki. Masa aku menyeluk Kakang merah entuk. Ulun ki dewa kita ki wing titah, gek dasar kita ki batur e. Weh. Ngino karo aku kowe. Kakang Narada mbok inggihpun kajengipun mboten menapa-menapa wong disebut Kakang kalian Bagong menika mboten menapa-menapa. Ngrungokke ora iki. Inspekture muni ngono. Kowe ora entuk. Ya, wis tak tampa. Pangestuku tamparana. Pangestunipun Kakang Narada. Kula pundi nggo jimat paripe, Kakang? Wah, jan kayangan kedayoan kok ya wong edian kaya ngene to ya. Wah, kudune titah ki sing apik-apik kaya to sing cuwan ki Janaka utawa Kresna ngono kuwi ya dadi ketok apik lho. Sepisanan sowan kok Bagong ki njur maksude kepiye coba? Kakang Narada. Mbah. Ampun gresula Kakang Narada. Ampun emosi Kakang. Niki mengke padha karo mengko limbukan Kakang Narada. Dua bintang tamu yang berbeda pendapat. Bagong Padharjo sak prapta kita Bagong. Nun, Kita Padharjo. wita sapa? Kita. Kita piye maksude? Pripun kula radong? Kita kuwi Padharjo. Ngene tandane kita ki kowe. Oh, tak tonyo modar wae. Lek ngekaki jeneng Bapak Semari Bagong emeng diganti kita. Ngene, kita ki basa kayangan. Oh, nek dewa nyebut kelawan titah kuwi kita. Nek dewa nyebut awake dhewe kuwi ulun. Oh, ngono. Ya. Oh nggih, Kakang Narada. Nesu Kakang Narada iki. Guyon kok njur orang senyum blas. Ora ngono Kakang Narada. Kakang Narada ngaturi sabar. Sampun boten saged. Bagong Kita Padharjo Bagong. nggih, Bathara Indra, ulun wilujeng. Ngene tak omongi, sing nyebut ulun ki mung dewa. Lho, ha iki nendi? Iki ra nang kayangan. Aku nang kayangane berarti aku wis menjadi dewa. Dewa 19. Kangen, wong kangen. Ngene-ngene rasane. Dewa 19 kok lagune kangen kaya ngono iki. Kangene ora kaya ngono. Lah piye? Ora. Dewa kok nyanyi ora. Berarti sampean sok klithian golek kaset bajakan. Kakang Narada. Wah. Kula malah mboten wantun bagekke Bulun, ndak malah kewirangan. Bagong Padharjo. Ya ulun tampa. Bathara Yama Dipati, kita padha slamet to, Bathara Dadi. Lah rak tenan ta. Iya slamet prayogakno. Ulun wis kepenak, kita kepiye? Ya aku wis kepenak. Ya, tiyo. Bathara Narada, ngapa? Nika sing nang mburine pukulun Bathara Guru nika ya widodari. Ayo widodari. Ya kene widodari ana sing elek. Ya muni ayu kabeh. Ae sing gedhe kae ndebombok semono. Oh, widodari kok kepleh-kepleh. Aja ngawur kowe. Lek nek penake dhewe ora. Arep kaya ngono kae abdine widodari. Ya wis milih sing apik-apik. Widodari kok luwuk. Luwuk kok jejer dalang. Kowe. Wah, sak kepenake dhewe ya. Bagong.
Wonten dawuh apa kulun? Ulun bakal nyuwun priksa. Nah nggih. Badhe nyuwun priksa menapa kulun? Apa to sebabe dene kita munggah ana ing Kahyangan Bagong? Ngeten nggih Bu kulun. Kula niku ajeng teng Kahyangan niku keblusuk. Bola-bali keblusuk anggere gunung kula unggahi. Anggere gunung kula unggahi jebul dudu Kahyangan. Medhun melih kula. Ketok wonten gunung gedhe tak unggahi. Dudu Kahyangan, medhun meneh kula. Lengung unggah ngrekoso le medhun ming maplurut. Trembelane to kae iki. Lah nek ora ngerti alamate ya ora usah tekan Kahyangan. Wah ya kepengin kaya. Wong niate jujuke ning Kahyangan kaya. Kaya apa ora. Basane iki ra mutu. Bareng wonten wae pengae pirang-pirang. Munggah gunung tekan kok ketemu juru kuncine. Niki Suralaya dudu, iki Gunung Merbabu medhen. Munggah meneh iki Suralaya dudu, iki Gunung Kawi medhen meneh. Munggah Suralaya. Munggah gunung, iki gunung endi? Gunung Ketur, kok ora mblendhok. Werna-werna wae, gedhe cilik tak penek kabeh. Nekat kok kula. Iya, Pak. Nggih. Terakhir ana gunung dhuwur tenan. Misale wonten tulisane Gunung Siulauli. Siulaulu. Siulaulu dalam kurung Himawat dalam kurung Himalaya. Berarti iki langsung kula penak krekel-krekel. Wes kaya panjat tebing iki kok. Tekan pundi wau sing ana alun-alun gedhe banget wau ora ana wite kabeh nggon panase ngencang-ngencang. Repat kepanasan. Repat kepanasan? Iya. Nek cara jagat perempatan ora. Repat kepanasan kuwi papan kanggo titah ingkang bakal suwan ana ing Kahyangan dikeparengake punapi mboya gumantung ana ing repat kepanasan. Nggih teng mriku. Repat kepanasan terus wonten gapura gedhe banget. Tulisan Kawi. Bakso Kawi. Wah, aja mlebu rawane kula ora dedek. Jajare wonten gapura meneh tulisane Suralaya. Ini jelas wae jebul ditunggu karo dewa buta loro. Sinten pukulun rada? Buta loro sing jaga repat kepanasan Cingkara Bala Upata. Jenenge Cingkara Bala Upata. Kula arep mlebu Kahyangan dipenggak, diatungi gada. Siji nggawa gada, siji nggawa pedhang. Aku ki arep kula niku ajeng sowan pukulun Bathara Guru, ora kena. Terus kula langsung megarke epek-epek set ngoten. Mriki mlumpuk mriki. Sampeyan jenenge sinten? Cingkara Bala. Sampeyan jenenge Cingkara Bala Upata. Wah, cing ciripit gula batu gejepit. Bocah kok idene werna-werna. Lah ya terus, kula terus ndresel mlebu. Ndresel mlebu kae para dewa-dewa do andher. Pasewakan ngendikane niki bar dewa sing mburi dhewe kula tak takoni, "Pukulun niki sekonten apa?" Ini baru ada pertemuan. Dewa sing mburi dhewe niku sing Betawi kita iki. Iya. Basa Indonesia. Iya. Terus kula brangkang munggah repat Datulaya naminipun Bale Martiu Kundamanik. Iya. Terus sak banjure ning ngenten Pukulun. Kula niku resah. Iya. Ati kula resah dan gelisah. Iya. Mendungi di sini. Di sudut sekolah. Tempat yang kau janjikan. Iki lagune Obi Mesak. Wah, iki dewa sok nyetetep. Wah, aku kok malah kejeglom-jeglom iki. Mutar kok nang tak pancing, Dok. Katut kabeh.
Resah ati kula Bu Kulun. Pokoke sedih. Sebabe Dek. Wingi nika ora kula jagongan kalih Gareng, kalih Petruk. iya. Petruk niku ngendikake karo Gareng, ngrangkul Gareng, "Reng, aku ketemu karo bapak pisan sing pirang-pirang abad wis tau pisah karo awake dhewe." Gareng muni, "Apa, Truk?" "Heeh. Sapa bapake awake dhewe kowe? Kowe kelingan to Begawan Salantara, Gandarwa Raja Bali ya Gandarwa Maya." "Lah mau ketemu nang ndi, Truk?" Gareng muni ngoten, "Nang alas. Bapak mengestoni awake dhewe." Terus wong loro niku do tangis-tangisan kesenengan atine merga ketemu bapak. Terus kula takon Petruk, "Truk, berarti bapakku ya Begawan Salantara." Petruk muni, "Udu. Kowe iki mbiyen jaman penjajahan ana londo njajah Indonesia kuwi nalika semono ku nang tengah alas. Bingung nang kono meng ana kewan-kewan. Terus ngerti-ngerti mbok piye critane ana munyuk meteng. Munyuk iki nglairke pas Semar leledang nang alas. Terus bayi kuwi dopeni jenengke Bagong. Kula kok rada keloro-loro nggih. Maksude pasuryan kula sing kaya ngeten mosok anak munyuk. Kula terus rumangsa kula ora mungkin anak kula namanya munyuk. Terus kula niat kula ajeng gugat teng kahyangan. Kula niku ajeng nyuwun prisa Bu Kulun. Ning mboten priksa lelara lho. Iya. Ajeng nyuwun priksa. Jane asline lho, asline nek Petruk Gareng niku dudu anake Semar, niku sudah ketemu karo bapakne. Lah terus ulun iki anake sapa? Kita ngerti ora, Bu Kulun? Kakang Rodo kados pundi? Lah wedi ora kowe. Ya, bocah kaya ngene gawe kisruh iki lho. Angge dipun dongaken kemawon. Adi Pramesti ugi nalika semanten nderek sowan wonten ing Ngundarandir Bawana. Ngetutaken dhateng Kakang Semar anggenipun kepengin nyuwun rewang wonten ing jagat raya. Dipun paringi dawuh kemawon. Bagong, Nun, yektine kita kuwi ora duwe sudarma lan ora duwe ibu, sabab satemene kita kuwi titah pujan. Maksude pripun niku? Ngene. Nalika Kakang Ismaya mudhun ana ing jagat durung ana menungsa kang ana bangsaning jin. Nalika semono Kakang Ismaya bingung-bingleng kenganglangan merga ora duwe ruang tumuli munggah ana ing kayiwangan ngadhep ngaran panjenengan ulun. Tumuli ulun larapake sowan Iwang Pikulun padha wenang supaya diparingi ruang utawa kanca nggone mudhun ana ing jagat. Nalika semono ayang-ayanganing Kyai Semar utawa Kakang Ismaya dipuja dening Sang Hyang Asih Prana. Wekasan wujud kita Bagong, mula kita kuwi kedadian saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Kula? Iya. Dadi kita yen goleki bapak, ibu kita kuwi ora ana. Pancen ya ora ana temenanan Bagong. Nek wangsulan kaya ngoten niku ora sakraya-raya kula mendaki Gunung Himalaya. Kula wis tau entuk crita kaya ngoten sing nyritani sapa? Ya Semar. Kula ya takon karo Semar, "Dana bapakku sapa to Mar kok kowe iki blas ra mirip karo aku?" Semar crita ngoten niku tak paido. Bagong niku wong sekolahe mung diapusi kedadian saka ayang-ayang. Nek sampeyan iki dewa iso nyipta ayang-ayang dadi menungsa, mbok coba ayang-ayang kula niku manggawe wong wedok sing ayu banget. Tapi iso mboten? Lho niku butuh bukti ora mung watana omong. Masa wong glumaraning jagat kok ora duwe bapak, ora duwe ibu, mung dicipta saka ayang-ayangan. Mana mungkin? Enggak akan terjadi. Bagong, ngapa meneh iki jarat iki? Ulun ngandani ya. Ulun ki nalika semana nekseni, aku ora butuh seksi. Seksi iso disogok. Aku ora butuh seksi. Seksine Iwang Pikulun Bathara Guru seksi sing ora iso dibuktekke. Seksi golek-golek kok. Nggih to?
Apa kula Antarada muni urung aspalan we? Nyatane wis aspalan kok. Muni ya kowe. Ora iso apa-apa saiki asek si bayaran. Jagat iki Ora jagat iki serius aku. iya Bagong, ning nyatane pancen kaya mengkono. Kula ora percaya. Titik. Nek kula sowan teng kayangan men dipameri Bagong dumadi saka ayang-ayang, kula mboten percaya. Percuma kula munggah teng kayangan. Saniki kula tak takon, sampeyan iku dewaning para dewa. Dewa sing dhuwur dhewe. Terus kula ajeng takon teng pundi nek mboten takon Bathara Guru. Hah? Sama namon kendel mamon pukulun. Bathara Guru kok meneng wae. Terus ayo gak ditulis nang blabak apa pelajarane. Kok meneng wae ora? Kakang Narada kados pundi? Kula cumanggaken. Aduh, kriwian dadi kerojokan, geguyon dadi tangisan iki mengko ora geger ora karo-karo nek Bagong nganti kaya ngene watrawe. Oh, Ndaran, kula tak takon sapa? Mongko. Perhatian. Bocah iki ngapa ta ya? Nek nganti pukulan Bathara Guru gak iso. Ngomong cara apa meneh iki? Menjelasno. Sapa to? Bapak Inyong Warataya. Mau wetan saiki bali kulon. Ngawur banget. Wis tak antepi niating tekadku. Rawe tak rantas. Malang tak putung. Trima Bagong modar ning kayangan ra masalah. Tegesan. Kok tegese piye? Tegese aku ora seneng, nek tegesan nek isih dawa kula seneng. Golek tegesane kok pamerke nang kene ora. Tegesan tegese kita bakal ngraman kayangan. Apa boleh buat? Nek piye kula mboten ngerti. Bapak kula sapa? Kula mung dapusi asal saka ayang-ayang. Aku ora trima. Tan trimane Bagong. Sampeyan ngerti nek Bagong nesu. Pirsa ta? Siji, Bagong nek nesu mesti bengok-bengok. Loro, panganane kancaku tak entekke kabeh. Bagong nek nesu. Niku mula ngati-ati. Nek kula wis kebacut nesu, wah wis niki kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Sampeyan ajeng mengandalkan sapa nek sampeyan ra iso paring dawuh, bapak kula sapa? Niki napa? Dewa sing nang mburi kula niki ne. Kula leboni selang jog banyu tumpangke kompor modar jeblok dhewe. Dewa kok ceret ngene kok dupeni. Edan ta. Iki keplaki wae jajal iki. Rasa semangkean. Napa putra panjenengan Iwang Pikulun Bathara Indra ajeng ngundurke kalih Bagong. Iwang Pikulun Bathara Guru ramene keterangan bapak kula rawe rantas malang tak putung. Sampeyan ora pantes dadi ratu ning dewa teng kayangan. Mastu Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Oh, ilahi ngami kena Mastu Sidam Sekaring Bawana Langgeng. Sekar mayang. Edan tenan. Ora edan, kowe arep ngopo, Ndra? Lho. Kowe samploke ra payu main film saiki kowe dadi dewa ya. Film apa saiki Dono Kasino Indra. Ayo. Kowe arep ngopo kowe? Ulun ora nrimake lamun kita ngamuk ana ing Kayiwangan, ngerti yo. Iki Kayiwanganing Sudarma Ulun. Ulun ki atmajaning Iwang Pikulun Bathara Guru. Yen nganti kita bakal ngamuk ning Kayiwangan dudu sapa-sapa mungsuhe nanging Bathara Indra. Bagus. Kuwi sing tak karepke. Percuma aku urip ning alam padha nek aku ora iso ngabekti karo wong tuaku, aku ora iso sungkem karo wong tuaku. Ora ana gunane Bagong diuripke ning alam donya nek aku ora ngerti karo bapakku. Pancen tak jarak. Pancen tak sengaja. Tak dudul kanepsa ning para dewa-dewa sing do mapan ning kayangan. Mergo aku mangkel, aku sedih ning donya dewane blas ra ana sing medhun. Ora ana sing takon karo Bagong. Bagong ana masalah apa? Ora ana blas. Ndekno nek sing sedih bendara-bendaraku Janaka, Werkudara, Puntadewa.
lagi sedih-sedih dewa do teng celurut rebutan. Nah sing sedih wong cilik ngene iki dewane ra ngetok. Dewa model apa kok tak takon. Nah sing sedih wong duwe derajat duwe pangkat dewane do teka teng celurut do pecisan. Barang sing sedih kawula cilik wong mlarat kere kaya aku tileki wae ora aja kok tileki. Batinmu mesti modar mbok men, ngono ta? Semangkang. Areng apa mendelik nang arep aku? Ulun bakal ngusir kowe. Bajigur padake kere. Ya ndeng aku kere, heeh. Kita bali ning Madyapada. Ora iso. Wis tak niati aku mati nang repat kemanasan tak lakoni. Mergo ngerti ya, aku sowan mrene iki ora ijen. Lho, nggawa wadyabala. Nggawa bojo. Panjen bojoku wis tak tanting. Yem. Aku arep munggah nang kayangan. Aku mesti ra bali, aku mesti mudhar. Kowe melu mati ra? Gandeng kula tresno kali Mas Bagong, sebaya mutu sebaya mati, omah ditinggal, kula nderek sampean. Iki samyem nunggu nang repat kepanasan. Kepanasan kae buan pecah sirahe mbok men. Aku nunggah wis berdua, dua sejoli karo bojoku ndro. Dewa iki ora malati nek karo Bagong. Titaliane iki jangkar karo dewa do kewalat kok iki drandra-drandra ora ana sing kewalat babar blas. Kon numpangke kompor kowe. Ngrasani ora. Sermu piye? Metu njaba. Piye? Metu njaba. Kowe ngerti ora akibate metu njaba? Sing jeneng wong bebrayan nang alam padang. Sing wing resmi dijabke karo kawah kuwi aja nganti ditokke njaba. Ben duwe anak, ben beputra. Aku dewa kok malah ngajani elek. Oh, macam apa kowe iki? Kabeh iki men do duwe keturunan, anak beranak. Kok malah sampe metu njaba metu berarti titah iki sing do kurang ajar iso melu-melu karo dewa. Wis ditokke njaba ta. Kita sing metu njaba. Mah. Beda Tegese metu ning repat kepanasan. Endra, le omong iki sing genah, aku ndak malah kewirangan kowe. Ayo tak jak metu ning repat kepanasan ngono. Tak jak metu ning repat kepanasan. Sire karepe. Bakal tak jarwani sapa wong atuwa kita. Lho, bapakmu ora ngerti kok kowe arep ngerti. Kowe arep aksi tipu-tipu karo aku ya. Kowe arep ngapusi karo aku. Buya, ulun ingkang ngerti. Nadyan Kanjeng Rama pukulun ora mangerteni nanging ulun ingkang ngerti. Apa mau, Hondra? Buya. Buya ya apa pukulun? Boyai ora. Oke. Nek kowe nganti ngapusi, aku mboya mikir dua kali lho. Yang dikandani terus kata-katane dienggo. Mesti tak rampungi kowe. Aku wis ora mikir, aku ora wis mboya mikir kowe iki dewa mboya dudu. Pokoke tak rampungi tenan. Ulun mboya wedi. Padha aku ya mboya wedi. Nek ngono ayo saiki dineng repat kemana? Nek nganti kono engko kowe ora ngandani aku aja takon dosa. Ulun mboya bakal petungan perkara dewa apa titah. Ning mesti sira mesti bakal mboya tak wenehi apa ya? Kawelasan. Mergo aja kok kowe warung wis saiki aku niat mboya mbayar. Wong edan ora metu njaba kramasi epek-epek. Aku wis bar kramas pisan. Akan munggah kayangan mau wis bar kramas yakin sumpah. Aja dikramasi nggo epek-epek. Indra junjungan metu njaba ndak omong wae bocah iki. Iki nek ora tak junjung metu njaba malah omong wae iki ya dewa elek meneh iki. Hah? Wis tokke njaba isih dijunjung. Model piye kowe tak takon? Ayo, arep omong apa kowe?
Kakang Narada, menawi ngantos bingung anggen kula nanduki dhateng Panakawan Bagong. Mboten nginten menawi Bagong keng menggah wonten ing kayangan. Dalah kula menika menawi mboten sabar kados menapa polah kula. Lah dewa apik-apik nang kayangan disembah karo para dewa dunake ceret. Arep ditumpangke ning kompor barang trembelane ora. Ning nuwun sewu. Napa sendi aturke Bagong menika menawi dipun tampi nganggo nalar kamanungsan tartemtu badhe damel mangkel penggalipun nanging menawi Bagong menika dipun tampi tiyang ingkang kaduk gejul kumarucul menika mangke mboten badhe kraos wonten ing manah di inggih namung sak mangke kula kedah kados pundi Kakang Kembar Paduka nyatanipun ngawontenanipun Bagong dumadosipun inggih mekaten menika kala wau. Mangke dipun perpeki kemawon. Nek Bagong ora gelem mundur utawa gelem bali wonten ing jagat, inggih nyuwun mapunten wong nyatanipun titah ingkang sampun keladuk wani kurang keduga. Dawuh sangganing para Jawata supados nyingkiraken dhateng pun Bagong. Nanging menawi Bagong sak mangke berguguk utawa waton nggih Adi Guru kedah paring dawuh sak nyatanipun mekaten Kakang. Inggih menawi ngantos pagi Bagong tetep ngoyak dateng kula. Bagong menika kalian sinten-sinten mboten ajrik. Ning paling wedi karo Pandhawa sing bayar Bagong kok. Ngaten nggih kae inggih sampun mangke dipun pasrahaken dhateng Pandhawa kemawon. Menawi Bagong tasih kados mekaten polaipun utawi dipun pasrahaken dhateng sanak kadangipun inggih menika kala Gareng kalian Petruk. Mekaten Kakang inggih. Nah ingatan kula ingkang badhe merpeki dhateng Panakawan Bagong. Mangke kula ingkang badhe mblabaraken sejarahipun Bagong Kakang. Inggih Di, kula semanggaken. Yamadewati wonten dawuh. Ketapna sangganing para Jawata kinen ngundurake Bagong mbuh kepriye carane. Lho nggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Ulunedya tedhak saka Sela Kandha Warubinanggun manjing jroning Suralaya. Kakang Narada menawi nderek supados dipun bibaraken sangganing para Jawata, para widodara lan widodari Kakang. Inggih. Nyuwun pamit madal pasilan ngatos-atos sampun kados lari alit. Purna gatining pananggilan. Sanul sasu kundur kedaton jelok jangking dampar kencana kenapit gambaran gading kadhiraken sangganing para mban cedhi manggung ketanggung Jaka Paloro ing sami ngambil patraning keprabon. Kawis tinggal saking Mandura tindaknya Sri Naranata katon ngirang penggaling sang nata wau. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu Pradenta wisanggeni maya Wisnu Pradenta non. Kowe tak kandhani ya. Ning kowe aja kaget. Mboten kaget pripun Ki Lurah. Kula ngentosi teng repat kepanasan ngantos cumeng klungen. Kados ngenteni Sileming Palwa gabus kumambanging Sela Kresna. Pripun le sampeyan ajeng nanjeke kalih Hyang Bathara Guru babakan tiyang sepuh sampeyan. Ternyata Bathara dewa-dewa iki goblok kabeh ya. Percuma aku tekan kayangan. Ora entuk apa-apa, ora entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru malah mung ditritani jarene aku dadi saka ayang-ayang. Ngerti kaya ngono rasa ketayaran munggah ning Gunung Himawat. Lah nggih. Rasa dadak nggawa kowe barang tekan kene. Ning saking mangkelku aku terus gugat. Niatku tak gawe perkara.
niat panjenengan dipun damel perkara pripun Ki Lurah? Nek dewa ora ngeparengake utawa ora ndudui bapakku sapa, tak gawe geger kayangan. Terus panjenengan ya kewanen wong jeneng titah menika uripit gumantung karo dewa kok panjenengan nantang dewa. Wis ora urusan kowe ora cocok bali ngono. Lho. Le wangsul pripun wong niki teng gunung dhuwure ora jamak. Gek ndelok ngisor nika nek jurang nika ditonton wangune ngisore ketok niki wis ora ketok ming mega tok kok. Kok kon bali ora. Ora urung kowe ijen ya, lho. Ijen pripun? Ora urung aku ki mati nang kene. Aku soalnya wis kebacut wani karo dewa iki mah aku tekan kene junjung karo Bathara Indra. Oh, sampeyan. Heeh. Aku ora urung engko mati yem kowe engko ki ora urung ming rondo. Kowe mbangane nang kene rondo ning dhuwur gunung ora ana wong sing gelem medhun wae kowe nang donya men nggo rebutan. Wis panjenengan kok malah ngendikane kaya ngoten kula niku mboten seneng lho. Mergane iki wis tak niati tenan, aku arep tak paneni dewa-dewa. Nek pokoke dewa ora ana sing ngandhake bapakku sapa, arep dewa sapa wae aku ndak pandang bulu. Tetep tak kisro. Nek panjenengan pecah, kowe mulih. Ngomah ditunggu. Lah kula le kudu upama ana nyrameti jenengan. Nek kuandhaku ora iso go mulih, batangku ora usah gawa mulih. Nek wae wis nyrameti nang omah. Oh, ngaten. Ngono wae ya, Yem. Aku njaluk pamit ya, sayang. Nggih. Arep kowe elek ning asli nek disawang ya elek tenan. Nggih. Mboten apa-apa. Nek wis seladi karo aku, wis setya bekti karo aku, setia. Ora tau wani karo wong lanang, ora tau piye-piye karo wong lanang, anane mung nrima nampa ikhlas. Kuwi sawijining pengabdian seorang istri kepada suami. Nggih, saged kula nggih ming ngoten. Tur kowe ora tau tak blonjo ya meneng wae. Nek aku pengen mangan iwak pite ya tak colongke. Kuwi wong wedok sing pancen tenan dhuwur derajate. Nggih. Nggih ming gembol dosa. Ora apa-apa. Ora masalah santai wae. Ngaten ki ora. Wis aku tak mangkat. Tak methoke Bathara Indra, engko ndak selak tekan kene ndak malah kowe katut dosane. Kowe ndelik ya, Yam. Nek iso mulih nggawa tampar taleni wit terus medhun alon-alon. Oh, nggih ngestaken cawuk. Ning atos-atos ki Lurah Bagong. Mbok menawi menika pertemuan yang terakhir antawisipun ingkang garwa pun samiyem kalian Kang Mas Bagong. Kula nyuwun pangestu saged wangsul dumugi griya. Nggih Mas Bagong. Arep ngapa kowe? Arep ngapa? Ajeng nyium. Ki lho wingi tok ambung dompo. Kowe ngambung kok mawa wisa lho. Nggih, pokoke nyuwun pangapunten kula tawa. Heeh, wis kono mulih ikhlasno aku. Iki aku golek apa pengadilan tenan. Mergo kowe ya ora seneng to nek duwe tak pek bojo kok ora duwe maratuwa. Asline ya pengen ketemu maratuwamu. Nggih, kepengin. Ya wis. Wis ngono bae ya aku njaluk ngapura nek ana saking kelumutanku aku mesti modar ning kayangan. Yakin sumpah, aku iso apa to? Digdaya ya ora, sekti ya ora, ning mengkari niat karo semangat tok wis. Nek dewa do ngajar karo aku men diajar ora apa-apa, pokoke aku arep medhun saka kayangan. Nek dewa ora paring ngerti karo aku, bapakku sapa ya ngantos-antos ki ora ya.
Kebapak keparanggul mungguing ayuda kebapak bawatnya bentar bawatnya bentar kebabaknya mungguing logo isih meso ora gelem bali saka repat kepanasan kowe Bagong. Bali nek wis ngerti babeku sapa? Lho. Oh aku nek ngerti bapakku sapa taun ana Windarana aku arep mulih saka Kayangan Bathara Indra. Siji kowe keluputan wani karo Sanghyang Jagat Giri Pratingkah angka 2. Kowe ora nganggo tata krama ning Kayangan. Kanthi cara mengkono kita keluputan ra masalah arta kapak-kapake ra masalah. Iki mau aku entuk dawuh Hyang Pikulun Bathara Guru ya Hyang Pikulun Jatimurti malah kowe bakal jemplungake ana ing kawah Candradimuka. Sapa sing ngomong ngono iki? Bathara Guru. Ngarsa dudu. Jare guru ki Den Bagus sing ngarsa dudu. Ning Bathara Manikmaya ya wong tuaku. Kagiat risang kapirangurin angkul kinempit kempit dosang reknaning bawono dadi aku takon bapak karo Bathara Guru ki Bathara Guru malah dawuh karo sampean Bagong nyemplungke nang kawah Candradimuka ngono ha. Iya dasar para nyata. Wo ngerti aku saiki gedhoane Manikmaya. Lho malah jangkar. Ora masalah jangkar ya men. Wong tata lair aku anake Semar. Semar iki sapa? Semar iki kakane Bathara Guru. Dadi aku ngelokke Bathara Guru ora nganggo Bathara iki ora masalah. Manikmaya Jatimurti Jagat Giri Pratingkah. Ora apa-apa, ora ana sing malati. Terus ngopo? Saiki ngene, Ndra. Lho. Saya jangkar ya semen saya jangkar ya men. Oh yang nglarake ati ya omong aku. Sing ngatasi aku ki mung kawula, pengen ngerti wong tuaku kok ora do dikandhani mung jare asale saka ayang-ayang apa? Ora ana menungso kok saka ayang-ayang. Model ngendi kuwi? Padake aku ki wong goblok gampang diapusi. Terus karemu piye? Manut. Cah kendel ditantang. Manut tau. Arep piye model piye? Jotosan oke, ora masalah. Aku ki nang donya iki pasar tak usah sik. Aja kok kadewatan. Ora minggat. Aku tegel karo kowe Bagong. Oke, kula ya tegel karo sampean. Wis ora ana tabete anak Bathara Guru karo anake Ismaya. Anane Mengendra karo Bagong. Neng kene marganing patimu. Neng kene uga kowe bakal ora dadi dewa. Modar siku tangane Bagong. Wah, suaramu piye? Kurang seru. Suaramu kemewat kaya ngregem jimat. Kaya wani dilat Wesi Abang. Wah, lah kowe ora ngerti nek aku do buka sulapan. Nek mung Wesi Abange tak dilat bendina ndra tak andani. Dadi rasa gumun, pecah siramu. Ayo, ndajal nek pancen kowe wani karo Bagong.
Ora apa-apa, ora apa-apa. Hai, ngobrol. Mlebu separo iki. Kerasa tenan. Bathara Indra tenanan. Yem. Wis mulai urang. Aku kesuduk tumbak iki kon wetenge kado. Metu getihe yem. Modar tenan aku. Modar. Aduh. Aku menggoyang. Aduh. Mari ngono kekuatan. Ucap kata itu nalika semanten kenging pusakanipun Sang Hyang Bathara Indra. Kira Bagong datan saged nglawat nandhang kacintrangkan namung bengok-bengok. Kira Bagong mulat nenggih Sang Hyang Bathara menang. Wilahing Mastu Nama Sidam Skaring Bawana Langgeng Manik Maya teka tegel timen sira dawuh kelawan para dewa mulasara kelawan Bagong sepira ta kekuwataning Bagong ing ngatasé wong ming kawula cilik ing duweni watak srogal sarwa sembrana parikena nanging lah kok malah mentala nyirnakake kelawan Bagong Panakawan tangiya ulun paringe kekuatan ingkang luwih saka para Jawata kita ngamuk ana ing kayiwangan njaluk pituduh kelawan Manik Maya sapa ta bapak kita yen ora iso wangsulan kita ulun menangake ngamuk ana ing kayiwangan ana kawan ya iki mau nguncalke bambu runcing iki mau temancep neng dada anggepe Bagonge wong loro saudon telu saurupan wae Bathara Indra ora pangling mentala karo aku tak kira kowe karo aku iki jek sedulur lho Ndra kowe anake Bathara Guru aku anake Ismaya tuwa aku mbangane kowe kudune nyeluk aku iki Kakang Bathik Madrim. Aku dadi kowe malah wani nguncalke tumbak nang wetengku. Temancep untung aku kuat, untung aku digdaya. Bathara Indra, lara nyaur lara. Utang pati nyaur pati legane. Bagong kok mripate mendonong. Nesu! Kowe iki tak anggap adiku lho, Ndra. Lho, adi saka ngendi? Lho, kowe anake sapa? Bathara Guru. Bathara Guru adine Semar. Berarti kowe iki isih adiku dhewe. Sepupu. Hah? Sepupu apa sekempar?
Kowe iki omong apa? Kowe ngucalke tumbak to? Ha to? Kena wetengku. Kowe mau mati. Sing ngomong sapa? Aku mung entuk-entuk ben kowe puas. Ning asline ra apa-apa, ndi delok tatune ngono apa? Tatune nggon apa, Gelon? Heh? Tatune nggon apa, Delon? Lho, kok ora ono tatune? Lho, edan. Ora ono. Wah, edan Bagong iki gawa ula. Udu ula iki. Kadal. Kadal jengkulmu. Kowe mentala karo Bagong. Padha karo kowe wis mentala karo pati urip gunggung apa aku ngeman karo Japel. Dra. Ngopo ora dendani? Pengrawite bingung muni ning nggo endi. Oh, ngene iki dis ngono iki. Nyang. Nek kowe ndok terus piye? Ming muni siji ta mau klotik ngono ta. Wah, ngrusak rombongan kowe, Ndra. Man ketok kompak. Lah wong iso endok ora entuk-entuk. Ah, cerewet kowe. Ayo, amo jero mrata men. Wajah. Wen gleleng kok. Edan Bagong iki. Sapa iki? Iki Dendra iki. Dudu. Bathara Brahma Dewaning Geni. Wah, nyilireke. Dewaning Geni kok nyilih rek ora. Aku kan mau ora golek arep metu kok kebingungan. Kene. Ya. Wes. Wah, dan tangane iso murup e. Dewaning Geni apa-apa iso murup. Kowe kok ngamuk Bagong. Wis ora urusan. Ngajar karo Kakang Bathara. Ah, Indra sing marahi karo aku. Aku mung takon bapakku kok. Dhek diperintahi kon mateni Bagong. Apa aku salah? Apa aku kleru? Lho. Kleru mergo kowe ngamuk ning kayangan. Apa kayangan ki terus entuk diamuk, ha? Nek dewane do salah. Ora pantes dadi dewa. Nggo apa do dadi dewa? Kowe bali ya Bagong mumpung aku durung nesu. Lho, aku wis nesu ket mau e. Kok kowe durung ki piye? Mumpung aku durung nesu yen kowe aku nesu tak muja geni. Tak obong awakmu. Weh, arep ngetes kowe. Silakan. Silakan, yo. Ora apa-apa, aku mati ora masalah. Aku modal ora masalah. Nek genimu ora temomo ning awake Bagong, aja takon dosa lho, aja dianggep aku ngasorke derajate Bathara Indra. Mati gosong. Ora bakal bisa nglawat. Ayo Gage, sambato dikandani ngeyel. Halo. Piye kowe ngomong apa? Kowe ngapae genimu ki ngapae? Lho ora apa-apa Disawang. Rambuté ora ana sing kemritik mboko siji kok. Padake gampang kobong. Kowe tegel karo aku, Brahma. Geniku tak baleke nang kowe. mati ya. Ayo kowe. Ngaku Digdaya mungsuh dewaning pepati modar jiabut nyawamu. Ayo kowe ora bakal iso nglawat. Tak aturke Wang Pukulun Bathara Guru cemplungke kawah. Woh lah dalah. Ming sak Bagong kok ngobrak-abrik kayangan. Gek duwe kekuatan apa ing atase ming sak Bagong kok ngobrak-obrak. Weh.
Modar. Rumangsane sing iso njabut iki men kowe wae. Kowe termasuk dewa kurang ajar. Njabut kok tas-tes. Isih halus aku nek njabut. Padake ora. Njabut kok dul ngono ya. Sing kelangan nyawa kaget. Njabut ki ya trunyu ngono ta. Sing kelangan nyawa ki ikhlas. Njabut kok dul ngono. Ayo iso. Apa kowe? Lah tak baleke nyawamu ya Madipati. Modar kowe jabut genti. Dewa sang udit ora ya? Alah, tisu basah minan. Oh, paling minggu raup paling. Dewa gawane ming tisu basah. Dipati ya sembrono. Rek kae njabut karo Bakong malah geni dijabut glecak. Ora taya kowe. Mati ora kowe. Ya Madipati aja kaya bocah. Kita kuwi dewa kena lara ruputing pati tangi ngger. Tangi ora rasa dipethoke Bagong tangi aja kaya bocah cilik ya Madipati. Aku ketemu karo Bagong mripate mendonong. Wah, nek ra mlayu cilaka iki. Nek ra mlayu mesti kisruh mergane. Wah. Cilaka tenan. Wah, anak Semar nek wis nesu ya ngilani. Gugu karepe dhewe. Alah mesake. Dewa kok cawete suwek. Wah! Bakang ulun ngapa, Gek? Ulun ngapa? Sareh. Aku ki ora arep ngapa-ngapa. Tenang. Ayo madhep rene. Trundul ya. Dewa bengi iki jan kocar kacir kabeh. Mungsuh Bagong. Nyo, tak iki. Dewa kok suwek. Mulai tak ngetkis kok ngisor kuwi iki kelonthong kok. Wah, pancen kuwi arepe dhewe. Bagong edan tenan. Dewa kok dinjen lho. Dinjen aku ya iso mabur ya padake. Loh, kita iso ngambandir Gantara. Kula ya ora ngerti kok iso klepat iso nututi banter banget. Kula niku teng awang-awang niku gumun lho. Aku kok iso mabur ya? Lho lak. Saka dayane ngapa? Aku ya ora ngerti, Tro. Nerantara dengkulmu kuwi. Walah elok tenan ya, mboten elok niki pancen estu niki. Pripun? Wah, ulun ya ora ngerti sejatine ngene ya tak kandhani kuwi iki bener. Bener. Yen kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya. Aku mau jawaban kuwi aku enggak mau. Aku enggak mau jawaban kayak gitu. Mau. Lah terus kuwi kita butuh wangsulan sing kepiye? Cecok. Bapakku sapa? Adipati sapa? Nek Ratu Sinuwun sapa? Nek Pendhita Penemban sapa? Ngono ora mung saka ayang-ayang. Enggak, aku enggak mau. Ning nyatane ngono, aku ora percaya. Aja gawe mangkelku to. Hah? Anjabut nyawane kaya ya Madipati. Kose.
Kusik aja. Jabuk nyawamu modar. Mati ak talene ak glundungke. Wah, jan bocah iki. Lah nek aja ngluputi karo panjenengan ulun, aja ngluputi panjenengan ulun. Ulun ki mung kami tuwaning kayangan. Ulun ki mung kami tuwaning kayangan. Sing ngerti sejatine ya Iwang Pilun Bathara Guru. Guru kon tindak rene. Lho, kita iki titah kowe iki sing rono, ora sudi kesel. Guru kon rene. Guru ora kowe ora iso ngrawuhke guru tekan kene. Jabet, Iya, Waidan. Waduh. Wah, lagi kedadian apa ya kayangan kok dosase bang. Wis menyang. Wis menyang engko bensinnya tak ganti. Menyang ge wis. Iya tak ngangkat. Tak hitungi 3 kejeping netra Bathara Guru tekan kene tak goleki rada copot sepatune tak tutuki sinamu kowe. Waduh, sepatu dewa karo ngono dhuwit sirahe dewa iki piye iki. Wis gawe menyang. Iya tak utake. Pandhita kang kinarya wangsit pindha kumbang ngacaping tawang susuh angin ngendi nggone Bagong Nun destun temen ing atas amung derajating kita kok ngosak asik kayangan kaya mengkene. Nek kula ora diwarahi namun kula bakal marahi kula. Putra panjenengan Sang Hyang Bathara Indra mentala kalih kula ngendikane didhawuhi kalih sampeyan nek Bagong ora gelem bali Bagong kon nyirnake. Ngono ha. Mergo kita ngorak-arik kayangan, kita wis keluputan jejering titah wani munggah ning kayangan. Sowan kula ora apik-apik to pikulan? Pikulun. Pikulun. Kula pengen ngerti bapak kula niku sapa. Kula gugat teng kayangan niku pengen ngerti bapak kula sapa, siapa. Ulun wis crita, kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Ayang-ayang meneh. Aku ora percaya, kula mboten percaya nek kula kedadian saka ayang-ayang. Kula rada niku wis ngendikake kala wau sadurunge sampeyan rawuh mriki. Kita kuwi kedadian saka ayang-ayang. Wis ora percaya. Nek sampean ra tekan iki pulon rada tak jabut nyawar. Kocek. Aja ya Bagong aja. Ulun boya ngerti. Berarti sakniki wiwit detikne ti. Niki kok niti. Wiwit detik ini pukulun Bathara Guru lereh sing dadi dewa. Percuma sampean tak takoni bapakku ora ngerti. Aladene ngondange dewa kuwi ngerti sadurunge winarah. Ngerti marang mobah musik ing titah. Mana kenyataannya? Sampeyan tak takoni bapak kula ora ngerti kok ngerti kahanan jagat iki, Njur. Piye wis aku tak takon? Aku kudu piye? Ngatos-atos ya, Dik. Ngatos-atos. Bagong mripatipun sampun mendelik kados ngoten iki ngatos-atos. Yen ngono kowe meksa, mesti meksa. Pokoke aku nek kula nek durung entuk keterangan bapak kula sapa, Taunana Windanana kula ajeng teng kayangan. Tenan kula ora ngapusi ajeng kula gawe geger kayangan. Kula ajeng teng pundi-pundi pokoke. Ayo, anggere nesu nak ngendi di sini ta. Jane jan apa kayangan kok teng trenyek ra karo-karoan. Asli ora ngapusi aku. Ora arep tak guru ki. Ben teng mriko trotok teng mriko trotok ben kayangan ambune ra enak. Bong bila hangong apa? Ora suruh kok hangong. Yen ngono kowe wani kelawan kadewatan. Ora wani sebab apa? Guntur geni guntur angin. Bagong sirnakno leburan saka jagat guntur geni guntur angin.
Lah napa ora edan niku? Bocah dugal kewarisan ditamani bledek, ditamani guntur kok malah mboten krasa babar blas. Malah niku wau maclorot ajeng didilat karo tatit kok tatite dikop. Pemain bal. Edian. Bagong kok ora apa-apa. Lho. Sampeyan mau malah dolanan kembang api bareng apa? Stos. Men dolanan kembang api aku lho niku nang omahe gawane long bumbung e. Nganggo plem-pleme. Emang kembang api cilik-cilik ngono. Mas, ndak masalah tumrap kula. Kita kuat nampani Cis Trisula, Cis Jaludara. Ulun ngakoni keunggulan kita, Bagong. Oke. Silakan. Wis lha ketoke aku modar tenan iki. Nek wis ora apa-apa ya wis men wis rada gleleng iso. Kena guntur geni guntur angin wis ora apa-apa wis ora masalah. Iki pusaka ngaran Cis Jaludara, Cis Trisula. Ulun tamakke badan kita mesti lebur tumpur tanpa dadi. Pon mang tamake men lebur mbangane dadak nyaring. Pun nggih pun Mati dening ulun. Pun mang tamake gawe. Tetep dadi masalah iki. Sababe apa? Nek namake pusaka ning peteng apa ning dada ora ning ngendas. Ki potong aku petak ki. Asem iki. Ayo tak potong kaya Ronaldo. Kok dicowes nganggo gaman marai berset petak iki. Wah, wis samyem pangling ki. Kok pun kados mboten Ronaldo Kamas ana cilaka iki. Kowe gawe nesu ning Bagong kowe. Ayo pusaka meneh sing tak tamake. Ora-orane bakal tak tinggal loncat. Aduh Kakang ketiwasan. Edan kecekel neh aku. Alah, sabar. Duduk manis. Aduh. Cilaka adik guru tindak kaya ora omong-omong. Aku kaget arep menggok kaya disaut Bagong. Ketangkap yang kedua kali. Jenuh jerah apa tidak? Wis ketangkep pindho kaya mesti ora jerah kowe. Ora jerah kowe. Parat kowe ya. Wis ketangkap dua kali mesti arep bertindak yang tidak senonoh. Kosek aja gawe dredeg aku. Aku kira melu-melu. Sing nibake guntur geni guntur angin mau adik guru, sing nibake Cis Jaludara mau ya adik guru. Aku ngerti ta, kita ngerti ta ulun mung teko nang mburi. Ora melu apa-apa ketok sikep ki. Iki terus aku kudu piye pukul Antarada? Aku harus bagaimana? Kita arep takon bapak kita marang sapa meneh wong Bathara Guru ya ora ngerti. Kudune guru ngerti. Guru ki sing gawe rapot kok ora ngerti. Ulun ki jane seneng ngomong karo kita. Ning kita ki nek jak omonganmu di blender dono, blender dene. Ora dicekeli kok. Ah mesti blender dono, blender dene. Nek dicekeli ora bakal blender. Ngono kuwi. Ngene gemantung karo sing dijak omong. Belum nyekeli apa ora? Aduh piye? Hah? Ulun mboya ngerti. Mbok obat ngono. Ngomong karo watu ora ngombe obat ora. Wah, ya wis ben ya. Terus piye kula kudu piye? Ulun ya mboya ngerti, ulun ki ora ngerti tenan Bagong. Mboya to bedah dodo ulun mboya ngerti.
Wah, wis kudu nendi meneh. Pukulun Bathara Guru mabur kaya ngono. Lah kowe arep nututi piye? Lah kok sik kita iki ra ya iso mabur to. Kaya mau kita ki nututi ulun mabur. Woi, jandeng lali aku. Bangkeane nggo pancatan. Trembelane tenan. Dumen rada ki rada wungkuk terus bangkeane nggo pancatan. Wah, bocah kok kaya ngono. Nah, kakek soal kaya ora ngilik-iki. Wah. Aku wis monggo dipun sekecaken ning nyun pamun lho Di ngatos-atos Di. Kedah prayitna ing pangandikan. Menawi mboten prayitna mangke Bagong malah saya ngombro-ombro pangarep. Astana Sidam Skaring Bawana Langit ora nyono babar pisan kadewatan ulun asor merga saka pokal gawene Bagong ing atase mengpana kawan kaya ngono lah kok malah ngedapi-dapi temen kekuatane ulun meh wae kewirangan Bagong mbaya tok endhake pepinginan kita aja kaya mengkono ulun ora bakal bisa nyembadani ulun wis ngomong apa saknyatane wis paring pangandikan saknyatane bab asal usul kita ning kita ora percaya ulun kudu kepiye meneh kula ning nyuwun keterangan bapak kula sapa niku mawon tok ora macem-macem edan Bagong